Matur sembah nuwun tembang perdana kopi wengi ingkang diaturke. Wah. Iki bintang tamune Mas Uncek wis metu dhisik. Ha iya. Selak kepengin caket karo sinden SGI. Yo ngadeg Mas, ngadeg. Enggak. Ayo. Ngadeg Mas. Ngadeg Mas. Ngadeg. Nyuwun sewu macange empun. Nggih, ngomong yo kenane ngadeg kok. Sampun, Mak. Wis ngadeg to kuwi? Sampun. Astagfirullahaladzim. Ning nggih disyukuri ya, Mas. Nggih, Pak. Kula syukuri alhamdulillah. Aja nyekel mik sik. Serampat kanggo Mas Uncek. Yuk, langsung dados. Wilujeng dalu Mas Uncek. Sugeng dalu Mak Cange. Mbak Limbuk. Ora lho, jenengan ki kok ya gawe jeneng kok cocok jeneng Uncek niku. Nggih, maknane niku kan nggih dijumbuhke kalih wujute to, Pak. Waduh. Lah mosok wujute kados ngenten jenengke Mento kan ya ora apik. Pantese nggih kan Uncek niku to, Pak. Uncek ayo. Aku ya sok mbayangke lho. Piyayine cendhek kok Uncek apa ben bengi mek nguncek kaya ngono piye? Nggih mboten. Lho mosok ya blas bar tanggapan ndak ingin. Sing nengeri ngeten iki kan tiyang sepuh to. Mosok tiyang sepuh nggih jebrol jabang bayi terus kita jenengke Uncek ngono mosok to. Kirangan nggih ngoten yakne. KTP. KTP-ne Feli. Hah? Sapa? Feli. Wah, kaya 11 jeneng Feli. Iya. KTP-ne nggen kula niku Ngadiono. Oh, Ngadiono. Panggilanipun Dion ngoten nggih. Oh, Mas Dion. Ngaten. Dion Uncek ngoten nggih. Nggih, Pak Min. Putra pinten, Mas? Kalih, Pak. Iso gawean. Nggih, kirangan. Lah kula ki abang nggih gumun lho. Lah, gumune ning endi? Niku saking adile Gusti Allah. Nggih. Atase mung modele. Mboten, kula iki ngaten pripun? sing tak gumune siji. Napa? Saurarane dadi wong lanang iki arep tindak nyambut gawe kan mesti pamit karo ibu. Leres. Garwa. Leres. Terus ning tengah lawan, Dek apa Mi aku arep nyambut gawe. Lah untuk menunjukkan kasih sayang paling tidak jenengan ajeng keluar dari pintu kan harus menyayang batuke seorang istri. Nah, terus piye? Bathuk sing ndi sing mbok sayang? Nggih, yen mriko mboten ngepaske nggih sak geduke, Pak. Sak geduke sing sering kena apa kuwi? Nggih bathuk.
Bathuk sing pundi? Bathuk Nonong. Jenengan niku takoke sing boten-boten lho. Tak tekoni sing jelas-jelas iki kabeh piyayi ubalan kalasan paham, tapi lek sing ngono ki kan ya jelas mikir ngono to, Mas. Nggih, nek kula ajeng cerita, yen bab ngoten niku kok ya iso duwe anak ngoten niku to. Mesti wong niku ora percaya yen kula cerita-cerita ngoten mesti mboten percaya. Padha coba tinggal tanggapan nggih sing ndadekne anak ki tanggane. Nggih niku kirangan mboten mangertos. Nah, yen ajeng critake kan ra iso. Anu ngampil waranggonene jenengan setunggal damel praktek napa sing pundi pun? Damel praktek mriki le. Lah monggo sing pundi? Ah, mboten. Wes gak wani Pak kula mboten wantun. Lho kudu wani wong lanang iki kudu wani to. Kudu wani wong lanang iki. Alah. Sampe tak ajari wong lanang aja ngantek wedi karo wedok kudu wani. Alah. Lah ngopo? Lah jenengane sok ngendikane yes so. Nah terus? Enten panggung enten nggih yes. Alah enten dalem nggih sami mawon kok. Piye? Anggo dipleroki ibu ya ingah-ingih ngono. Wong lanang iki gagahe kaya ngopo, pangkate dhuwure kaya ngopo. Mesti kalah karo wong wedok, Pak. Sebabe kok kalah karo wong wedok sebabe cara teori ngono sebabe piye? Lah wong lanang ngomongan sakecap, wong wedok kuwi 1000 kecap lho. Ajeng pripun melih enten ngomah engko ora dikeki ya mesti muring-muring. Mula racake wong wedok ki lemu-lemu, wong lanang mesti kuru-kuru. Angger sak kecap kono 1000 kecap. Nah nggih. Tenan, wong lanang iki tenan pancen bener Mas Dion, bener. Uncek wonten mawon to. Uncek. Nggih. Lah ya wis Mas uncek. Nah, wonten mawon, uncek wonten mawon. Iki coba nyawang sinden SG iki cara niki cara lho ya. Mek contoh cara ning ndak temenan. Cara sing mbok senengi ngono iki cara sampeyan iki di luar nalar wis. Sampeyan sing paling seneng, sing paling cantik cara seleramu sing endi? Kabeh. Lah. Sitok rung muni ngatasi kabeh. Lah wong ditakoki kok senenge endi ya? Seneng kabeh kok kula. Ya ora kenek ngono ki kudu salah siji. Selera iki mesti wong lanang mesti duwe antarane 8 ki wah iki seneng aku sing bathuke nonong, senengane sing mek guyang-guyu, senengane sing ngemil ae. Nggih, yen sing guyang-guyu kula mboten seneng kula. Kula gegek edan malahan guyang-guyu. Kula sing tak senengi niku mung pinggir ki ambak nika le. Lah dalah sing modele gedhi ngoten nika. Ora lho. Lek nun sewu lho ya. Lek pilihanmu kaya ngono ngantek duwe bojo apa ndak kaya kodhok bangkong ngono kae. Mboten napa-napa, sementing kan golek aman to, Pak. Di bojo gedhe, aku cilik. Nek nggon panasan mesti ora mungkin kepanasan. Ngiyup ning isore. Ngiyup ning isore kiyupan. Weh. Nah, lek kiyupan penak lek ngantek kuyuan. Yo, sadurunge nguyuh tak sogok lho, Pak. Gilane jan ra cedha iki. Gilane kok goleki mendina ngono lho. Dek bojo lemu ki wis bejo-bejane wong. Prakteke jajal anu gandengen. Ayo digandeng. Masa digandeng? Lho iya ora dibonceng mlaku bareng ngono. Lah niku napa katarak kok digandeng niku? Ya wis mlaku bareng lah, mlaku bareng. Sampe nek sampinge. Oh nggih. Ya Ben. Mbak. Nggih, Mbak. Kok Mbak? Ngatos-atos, Mbak. Waduh. Jan persis juragan nuntun kirike. Mbak, aku ki wong lho, Mbak. Nek diangkat koyo arep ngawinke asu e lho. Ngangkate jenengan niku lho, boyo wis biasa wae. Dikanthi ngono lho. Suwen ae. Spit, kowe lungguh. Linggo. Nah, wis dipangku njur dimiki. Ora gelem. Nek megung kaya ngono iki coba. Lah ya enten apa ngemiki bocah niki? Ayo coba, ya Jal. Mosok arep dimiki to, Pak? Mah ye. Arep. Ya kene. Boyo, Pak. Nyapa? Basa jejer lho. Boyo dadi anu. Kok nggonamu dadi 3 ya? Apane? 1 2 3. Tumor ya jane kok ya. Kene lho dipangku kok ndak. Saya, Mbak. Lho, di bojo ngeten iki pra seneng-senenge wong.
Ya. Wayah adem anget. Pit, Nah, lungguhmu kok ndak penak to, Pit jajal Pit lungguhe sing penak lungguh tet. Nah, Mas Uncek dipangku karo nembang wong loro. Bermesra-mesraan. oh, ngaten. Maksudnya gandringan ngono lho, Mas. Gandrung. Oh iya. Gandrungan kok gandringan ya. Iya, iya wis linggo kene linggo anak kantang-kantang ki. Kantang-kantang ki. Kantang. Binti kudang Pit. Kon gandrung kok malah ngundang anak ya. Iya. Ki tok-tokmene digandrung. Lah ya kan dikutang apa-apa. Kon lunggone pupune kok angel meneh kan lungguh net ngono lho. Nah, hati-hati bokonge engko kena bathuk. Iki kamu buruk. Pit. Ya, anak ganang-ganang dhewe. Anak ganang-ganang dhewe. Pit. Anak gadul-gadul dhewe. Anak gantal-gantal dhewe. Lah wong lanang kok Mboten kok terus cethake ngoten. ora apa-apa ngundang cah cilik ora apa-apa. Cah wedok enuk-enuk ewe ngono. Cah lanang ya ontong-ontong iya Oh, ngoten. ontong. Kok cethone Kurang jelas. Lah, Anak gantal-gantal dhewe ngono. Ayo kene. Mbak Minto iki ngajari rusak kok. Ora. Ya jal apa mosok jenenge Canggehi? Lho, Ora enak ya panggang ngonoan mosok Canggehi. oh nggih, canggih iki apa? Sanggehi kacang atom. Kacang enek selimute putih kalau Mas. Kacang atom. Oh, alah kuwi to. Iya. Ya padha. Piye aku ora iso lungguh. Alah. Selonjor Pit, selonjor. Lah kowe Selonjor. Nah. Wis kono. Loh, ayo. Kowe Kowe sangel nek. aku yen kelingan Dewa. Apa? Nggih, modelmu ngene iki lho, Mbak. Piye? Kelingan tanggoku. Arep babaran swambate ngaruwara. Lah kok babaran ki? Wong arep babaran kaya sing ngono kuwi lho ngene iki swambate. Hostalah. Hostalah. Daduk dukune ngono ki. Sing mbok enek swambate. Hostalah. Swambate ngaruwara wong arep babaran. Lanjur penake piye? Lenggah wis, lenggah. Lenggah kene. Ah, ngene Pit. Dinglike sampean dingge Mas Nah, Uncek. jejer rene lho. Dingklek. Ora usah pangkon-pangkonan. Nah, wis ngono ben penak. Ini sampean linggo. Aku linggo. Alah ketadit. Linggo. Tadit iki kuwi lho, tadit. Ketadit. Piye? Saiki jak nembang sing apik njajal suarane iki padha karo sing pasuryane piadeke dhuwur apa ndak njajal. Iki tok manis samane tak bayangne gede dhuwur ngono lho. Iya, bayangno. Aku sok gede ganteng kok. Aku Aku sok gede ganteng, Ben. Urung gede to iki. Urung gede. Oh, sik masa pertumbuhan mik sik, mik. Lah masa pertumbuhan jarene. Wah, Lah kok mah. Iki ngapa kuwi ngepet apa kuwi? Ngempet apa kuwi? ora ngempet apa-apa. Ukur kene arep montoran ngene iki lho. Weh. Wong kok penak. Anu, matur nuwun le, Mas, matur nuwun. Ngrasane kok bantere ram. Sing ngendang kuwi lho. Jare apa? Kaya nanggap munyuk. Kowe prak lara-lara. Ben aku genah ketheke, munyuke. Lah aku genah beruke. Lah iya. Lah nyelok kethekno penak tek-tek rene ya tek ngono. Lah terus. Lah aku beruk. Mosok rok rene. Ya ber ngono. Mak ber yo kabur. Ayo ndang aku. Wis gandrungan Mas Uncek Mbak Pipit kuwi ibarate kuwi kesayanganmu utawa yangmu cara Solo. Aku ki bayangno luwang sing wayu ngono lho. Iya ya. Iso. Memanismu. Sik. Kok ya iso nyuara apik lho. Loh lah nggih sae lho, Pak. Iki ya wong itu, Pak. Ha iya, sapa sing ngarani kirek? Oh ya wong. Wong jenenge wong ya iso nyuwara lho. Iya. Yen kirek. Memanismu kanggo jiwa. Kaya bocah mondong glugu.
Wah iya. Ki presiden sing paling sombong dhewe ya iki. Kok ngopo? Wentole kaya dhuwur. Lah iki lengene. Lengen to? Lengen. Tak kira kentol iki mau. Kentol ning sor. Ya ne. Agawe rucite gale Kang Mas Uncek kepiye dia napa leres mekaten ta Kang Mas Triasa Anda kok panjenengan Ada kono Pit, rada diungkuri Pit. Kula niku Triase tenan manis to Kang Mas tenan Diungkuri dia, Pit. Cok. Didepi bakangmu Pit. napa leres mekaten napa leres to Kang Mas lho nang ndi ki Mang Aku nang burimu matane iki Mang ora ketok ora aja madhep rono lah Lah ngopo? aku nang burine malah kaya kebong ledong lho malah kaya madhep rene iya nang burine iya nah wes aku tak lungguh bae ya Rara apa kang sinadya diajeng injih Kang Mas janggutmu aku arep jawile ra tekan lah kowe nyedaki Mas samar kowe kena intuk-intuk ya Ora apa-apa. ora apa-apa Golek vitamin iki ya njawil pipi ning kena intuk-intuk kan malah lega. alah mboten nyapa kadasen malah cilaka lho kok kadasun padake apa nyambik enggak ya iya wis kaya aku ngekepi wit rembesi aku omong ya omong ning aja nyembur cilik nyembur sak rai klomo aku ula to nyembur ayo upama mundut ta lah kok mundur Romi aku nek malah wedi dhewe to Pak aku Lah ngopo? piye to lho kowe arep nyatek-nyatek ngono lho samane gandrung aku ngono lho Mas iya nek kowe nginak-nginak aku wedi aku Gendongan Pit. agresif peram lho Pekeh dipekeh. mama Loh, nyapa gendong arep? mboten Lah digendong Mbak Sulis gendong arep? malah mboten sak gendongan Pak ora tau gendong kok jiglok malah gagar otak aku ngentengne ya ngentengke kepiye lah kon nganti jiglok ora ya gagar otak ini halah adon junjung kowe kaya kresek le enek Mas ora kita cilik ya enek uteke kok kita les sia-sia tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu. Dadi wong gandrung iki ya ora ketang piye kudu nyawang bathuk. Iki mau nek Pak Pentoke gur botak bathuk wae to. Anu lho kene ra ndek bathuk gur rai tok lho kok. masa Rai tok bathuke reneng kok. tenane Hei, rata ya. Oh, rai lok deh. ya wes mancik kursi Ganti suaramu, Pit. lo mampa tanpa Suara kakung.
neng madyane wah elok jolo nidi lek bagus eram ya tur swara kakung putri tembah iki ngapa sing apik ora aku rono mau ki sok penake nah ya bareng ya tembah lho piye lho kok dadi ngebas ngono to suaraku sing apik oh cedak sepiratif iya terus sing penak piye sing penak penak es ngene penak aku kan bareng ya barang heeh udah wis aduh lho kok diambalne heh kok diambalne oh iya wis temakun sing agen jong neng paku wah elok banget suarane mudhun apa ndak wis nang kene ae penak ngene babaske tembang apa Mas Uncek ya cocok karo kahanane to Mak heeh aku gandengku karo wong gedhe ya gubuk asmara wah iki modele kan kaya gubuk wisan ha iya heeh bayok keringetmu mesakne ora nek tisu to iki nah piye dilapi aku arep mbok lapi to urung-urung kok mili aku kurang gemati piye to kok lek gemati disayang ya ngalah kok lek gemati mok sayang jenengan arep mbok buak ning ndi hah arep mbok buak ning ora tak buat tak kantongi kok jan luar biasa senajan to bodine ombo tur gedhe terus Ki ngapa semangat ketoke kok biasa di luar kok biasa di luar pripun di luar biasa iki oke semangat deh iya bisa jaran apa ora aku ora aku jeblo bisa jaran ora ya belo ki apa belo ki anak jaran oh anak jaran jenenge belo anak sapi jenenge pedet anak kebo jenenge gudel anak cecak jenenge oh sawiyah tawiyah saiki tak tekoni anak mentok minti anak bebek meri nah. Anak kucing cemeng anak wedhus cempe anak kethek hah mbok apa anak kethek awakmu kowe lha kowe no anak kethek lah aku babone anak kethek kowe nyapa aku yo kowe kuwi lho piye to anak kethek kowe ngilu apa Lho. Kethek. Anak kethek iki lho. Jenenge iki kowe. Lho lah iya, kowe. Iki lho. Kok balik nang aku lho. Ya. Garap Samboya Mbak Bibit. Nggih. Aku apa kowe? Hah? Aku apa kowe? Lah ya battle wong loro. Sing nembang wong mburi. Yo. Ya. Cawetan sajroning ati. Cawet ki apa cawet iki? Napa? Lah ngomong apa? Catetan. Sing muni cawetan ki sapa? Sapa semune cawetan? Cawetan. Jenengan ngono. Aku ngelekke catetan aja cawetan. Lah nggih. Lah ya. Nyatet ra ngono ki terus piye? Kok edan. S Senes kok. Senes es. Lha apa? Areng. Ya. Mbak nggih ambakno anu Mas Uncek ki piyayine cilik ning Sragen Karanganyar kuwi sering dadi MC campur sari. Nggih mboten mesti to, Pak. Hah? Mboten mesti. Iki diomongke ben ketok laris. Alah lah mboten sak diomongke padha ngerti. Lah iya sesasi muput awan bengi ora tau drei.
Sombong. Ya, wong lanang kudu sombong. Nggih. Engkres iki penting. Dadi elek melarat pikir keri. Pikir keri wong lanang. Penting sombong sik. Iya, wis. Nggih. Saiki ana pundutan diwaca ya, Mas Uncak. Monggo, monggo. Geng dalu Pak Dalang Minto Darasana, kula nyuwun gending selintutan kalian gemes. Matur sembah nuwun saking kula rombongan saking Darungan Templek Pak Surata Kancil. Kita nimbali awake ditipapanake ana papan kang jembar ana ing Templek Darungan. Terus ingkang angka kalih menika pundutan saking panjenenganipun Mas Agus Kuprit Tiri Kidul Timur Makam ngersake Grigis Gadis Manis Kalimantan kalian Negara Angin. Menika kula aturaken dhateng Mbah Lurah Tirulor, Mbah Kasrin sak rombongan kepengin mirsani pagelaran, pengin mirsani bintang tamu Mas Uncek Diono. Lagi boten mau pengen ro presiden. Wong lanangan lekudis gua abrakan nopo? Lek sinden ki ben wis do ngertos piye iki lek jenengan si asing banget. Yen langsung kan nggih dereng to yen langsung. Yen lumantar YouTube niku nate. Lumantar TV nate langsung iki kados nopo. Saiki ganti pilihan. Ngertos. Mboten milih kula. Hah? Milih kok kan bayar malah cilaka. Ora. Kok ya. Milih kan bayar biasanya aku milih nang kono kae bayar kok. Milih klambi, Pak. Milih klambi. Pilihanmu ya angel semono kae coba lho. Milih jan le angel ram. Aku malah bayangke lho. Umpamane aku tenanan bebojoan karo Mbak Pipit. Yo ora ibarat iki lele cemplung kolam. Lah kok dadi gur munyer kae lho. Heeh. Griges ya Mas diaturke. Manut sinten ngaturke niki? Yo, sinden papat Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak Nur Azizah, siji Mbak Luki Naswa. Ya, kaya ngapa? Tembangi Griges pundutan sangka warga masyarakat saking Darungan Templek. Yuk, langsung Griges Mas, dados. Terima kasih. Tembangi apa Mas Uncek? Gigis. No. Griges. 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 Mbak Sulis, Mbak Lilis ngadeg kok, Nduk. Jan presidene Pak Mentai wayu-ayu nek. Wis pokoke tak golek kowe tekan kene seneng tekan omah selalu mbayangke ngono pokoke. Tekan. Iya. Ya.